persiapan arepe nanti Mas? Tanggapan. Iki lek. Oh iya jenenge menik. Kuwi menuk. Menik arep menuk ya. Mimpi lah mimpi. Menik menuk. Menik menik. Halo. Dalam. Menik. Menuk. Dalam. Itu acaranya inden ya dia. Liburan jam berapa? Liburane jam 1 Mbak Menik. Dikai wong-wong. Wis maem apa rong? Sampun dawakno nakal. Gawe pirone, Pak? Telu sitoke wis dadi kentongan baru. Oh alah. Sing ndek iki wis padha Sing nggih cah cilik-cilik gek sing cilik lho, Pak. plingi sing cilik renek. Ndajal nutuk apa lan kok ora iso tong-tong brot. Duduke endi duduke? Iki sing baru sing tas dadi. Oh iki lho, dijal Pak Lan sampean duduk Pak Lan. Duduke endi duduke brot? Suarane piye? Dia tutuk. Nggih kuwi ya. Wah, digekne. Dit. Apa wi? Kok ngendi Pak Lan? Ini kan dugian ini. Wi oyot to? Kayak prank. Sopo sing gawe iki? Sampean? Saya uduk berapa tuh ya? Sopo? Dinate Pak Samirin sing kita dipek bandi kucing kono. Ya banter. Dianter ya. Masa? Kok iso ya padahal kan mek oyot to? Kok iso ngepasne lho. Hah? Ya, Pak. Iki sing kira sak cilik. Dicah cilik-cilik lho. Menggoleki ning tumpukan cetuke sik sitok iki sing cilik. Ini ketutupan ya. Iya lah. Kita kecilian emang ya. Ora kena diris. Kamu nih kecilian. Apik iki walam. Iki toke apik iki, Mbak. Iki kudu belajar iki engko latihan sik engko. Dolongane kenceng anu. Tak kencenge gantelan. Kencenge ora. Kencenge gantelan. Ora kenceng iso mlebu ra walam. Ora kenceng iso mlebu ora. Lek ra kenceng iso mlebu apa ora? Malah penak nggih nyongklek ngelan. Menurut kuwi lah palan. Bianter lho nak Pak Lan. Ya. Oh iya, diantar ke omahku ana krungu gitu. Kencengane ndi walan kene apa kene? Ngarepku Kene. Nah, kenceng lho. Anggae tatah lho sampe. Endi tatahe? Kuwi. Hilang ya. Nyapa dilangi bro dingin kok. Ini jajan loro Pak Tak engko. Tinggi. Karo iki. Wah kegedean lho. Pak Bone. Lah tinge. Hah? Tinge. Wah gede ya pacule. Koyo balik botol neh tinge. Wah pecah neh kok. Suarane. Deknane pecah nang perapatan kono lho Pak Lan. Apa? Botol. Tinggi kan nggih botol. Oh lah. Nabu sapa sing nabu elek-elek. Princess kok. Cah cilik nabu sampe pecah lah. Kandhane banter. Iki lho makmu. Korong babu sampean terganggu kaya terganggu arus swara. Ora. Oh. Melok rondo sik ya. Mulai korong bocahe. Loh, wis balik Febri? Wis. Ket mau. Wis nang salon tak Thailand.
Oh ya wis ngono. Lek mambengi keweden jarene. Mambengi keweden mlakno saiki tak parani. Heeh, wis ket mau. Kon nyawang aku tekan dalan kono mau lho. Ya wis. Sawang kok kene Pak Lan. Awake keweden. Saiki tak parani. Wis balik. Beneke krungu tak-tak anggitku lek terganggu makmu. Enggak. Dadi atas budal. Oh, ya mene? Oh, balik kerjane makmu? Heeh. Oh. Lah piye kahanan? Oh, diterengi oke. Walah. Katerne. Mesakne ya. Nanti dah. Abrek triplek. Iya to. Lewat endi to makmu? Iki ngidul. Terus duk rapatan kene wong anu nyebrang niki kuwi ngulon. Ngulon terus SMP. SMP ngidul. SMA. Kok SMA? Oh, heeh, SMP ngidul. Ya Allah lewat kono makmu. Terus ngulon. Ngulon terus ana anu apa kembang tapi ngidul titik. Kon ya Allah makmu lewat dalan weteng kuwi. Ya ampun. Lewat dalan peteng kuwi. Lek pamane telat jemput ngono piye? Ora mulai isuk. Oh, ala lek pas mulai bengi lho, mulai bengi mapak. Dek metu kulon. Wong ngono. Lek telat mapak. Metu kulon kae. Demi tangga-tangga kuwi kabeh nyambet gawe kabeh ya makmu. Ora nek sing kober rasan ya makmu. Kober nyamandet. Ora kober mandek kok. Dene cek pas. Budal. Piye makmu? Mas Abid wae bincang. Kula wedaan yo. Pak Tata kaya bencang. Anu, ayu ya Mas Abid. Ayu. Titisan wedok iki makmu. Ganti wedok. Hingga jam 1 budal, kok lek yahene rong turu rambang kok Pak Lan. Turu bablas iki. Ora turu malah orang anu turu malah timbang. Wong ngono. Kekno kopi sih. Dol jam 1. Lah mambengi arepe rondo tangi jam 3 kabeh. Tapi engko teko omah wis imsak makmu. Sampai piye makmu? Ya wis masuk. Wis wasul ket mau. Ngantuk Pak Lan. Gak orang ngantuk. Blas? Orang. Ya betah. Betah. Engko kon gek kopi siti neh ya. Heeh. Enek kokok lho sik Pak sitok ben tinggi kokok wong loro. Telekan makan berarti enggak ya? Hmm? Telekan ya. Iya. Oke, siap. Tahun dorong sabar tangi ora turu blas jan ndorong jagungan lho omong-omongan sampai jam 4 kae. Betah. Betah karo Pak Din barang lho. Terus turune ya apa? Ora turu. Aman. Isuk terus kerja. Kok betah lho sama. Bojoku wis ra kuat ngantuk. Coba. Mas Rizky. Apa? Jebak apa? Alat. Mas ono ngalor ya? Heeh. Nyene alat-alat. Kono lengkap ya. Kiwis. Kasure mah jarene arep nggih turu ambek Amel. Iya, Mas Rizky apa? Yo tak. Wis ngeblak. Kudu latihan sik lho, aja mek syukur kenthok kinting. Latihan sik ya Pak Lan ya. Iya lho mlaku itu. Dunekne sik. Heeh. Lek mlaku iku kudune wis dadi ya Pak Lan. Dikene ngawut ke manuk nabuh. Sing apa? Sing ngrungokne malah mentelan rampak. Apa?
asli gawe wong turu sing kaya awake dhewe. Malahan. Asli ruwisih ngono nang kuping ya. Tangi nek karo Bik Darmi karo Mbak Ina kan ya. Lah, Bik Darmi ke tuh Bik Darmi. Sopo? Nganu anak bojone Pak Meji, Meji. Ya. Heeh. Masa Iya, Mbak kae. Terus sing ning kulon Bek Katimah. Terus mari ngono Mbak Ina. Iki tangi kaget suarane apa rek. Lah iya. Ora kok tangi demen ki ora penasaran. Sing nabuni sapa iki? Dek Farid bojone Mbak Ina sirih metu jarene karo Mbak Ina ra oleh. Sama Rara nangis. Kan Rara ya panggah melu Pak Lan. Oh, Rara karo sapa? Oh iya sama di melu ding. melon. Rara ro Cio yes los ikut. Kok ra mumet ya cah cilik semono ya tangi. Seneng, Mbak. Seneng kedemenan paling ya. Ditinggalin suwak. Neng tangan nyelusupi para Pak Tatak. Ya. Gudi men to, Bit. Enggak. Tapi enggak abot ya, Bi. Enteng. Jadi kok meskipun wong titik suarane Jeler. Entongan durek iki. Aman, Bit. Oh, enggak ditugel to, Le? enggak. Hah? Ye godean. Hmm. Golongan loro iki. Wis nutuk patah iki. Bolongane loro. Abot lho, Bit. Edian. Karo pebit gawe loro rolas ngono. Sopo sing kuat nggawa? Ya bid dhewe iku kuwi. Uweng keras kok Bit iki. Ya iki nek nutuk patah iki. Wis tak sigar. Oh. Gini sing mak bolang gini sing garing ngatak ngo. Terus. Pecah ya. Yuk. Itu wis gawe tok patah. Duduke. Wis gawe. Piro? Enek karet ora? Enggak ora satu karet. Lah wingko Cio mesti njaluk nyekel lho, Bit. Ya gek ning cilik kuwi lho apa? Karetan biar nek tatak diinane ya. Oh alah malah naleni. Ora iso mlaku kok. Ganti ngene iki kabeh walan. Wes saiki malah ngono wi. Pi kayu apa wi? Ae sengon gitu ya. Kok malah? Yo ora. Oke nek. Golek kok kayune mak. Bolongane ndi iki? Omonge Pak. Lan sing putih-putih kuwi. Kene iki ya. Ah. Dikenceng nang ora? Golek garisan lek Wis pas sing garing iki ya oleh iringan ya ora ya. Heeh. ya kresek awak lan. Luruse. Heh. Wes, Heh. wis dadi. Besok. Tatah sih. Jam piro iki? Lu paling Mas. Rolas. Tiket mau bakal jam 10 ramunyer iki jame. Ora iso-iso nah. Pagah ramunyer Pak Lan. Lah iya. Trek wase kentongane dobel iki. Lah iya. Cek piye pi golek nggawa. Tinggal sama bumbu ya. Patah. Siti kuwi no. Tingi. Iki pacul. Apa, Bot? Enteng. Jajalan sik Sit. Lah iya jajalan sik. Enteng. Ben dijajal Siti.
petel. Tanding nang pacule Pak. Nggih Pak, nggih bedel lek menuthuk pacul. Lek ora oleh wargane kaget lho. Kaget Robit wargane bocah aneh-aneh lho Pak lan gek entuk pacul barang. Tanding. Heh? Iki nyepot tandinge lho. Walah, Ora tutup lambe pacul Pak lan ya. Iki petil. gel-gelan. Lho aku kae banter kok iki. Coba ge tanding nang Pak Lan iki. Ada enteng. Iso lho tapi bar sit. Wes rek. Dek. Enteng to? Wes. Enteng. Nggih nganu kok kayak sing Jepang to iki. Heh? Jepang ya taran pisan. Mohon tangan ning tangan ben ra panas, golek sik njajali. Tambang ora apa. Karena rumput-rumput Jepang kuwi enak iki. Enak ning kok nang jero kono rupa Jepang. Engko ora dikancing sit, aja lali lho gudange. Nontone ora boleh rasa. Loh, lha kok lek dhewe ditinggal mubeng. Hilang dulu. Ya iya to masamu. Nyepaki yo. Nyepaki ya. Yo begini ndi ta? Heh? Wetan, Nyetan enggak? ngalor. Kok iso teko ngentak lho. Ngalor ngulon ngidul. Aku takut ada guguke. Ngendi? Lho kan enek guguk lore Pak Tatak Wipi ora telu Pak Tak ya? Oke. Oke yang Tabone wong gede. telu. Teko ndi kok? Nyetan ngalor papatane mak ngulon. Terus ngidul ngono ya. Cak rutene sakmono kudu budal rada. Bengi. Jam 1. Gek jam 1 sapa sing arepe sahur tangi. Terus ngono kae baru ndo balik mangan. Ini sing jaga maling ke Heri turu mae paetun to, nggih ngemper kan to. Turu jaga turu aku teko. Nang tanding kuwi tak kowonang tawang ngene iki. Kaget to, Kang. Masa Kaget ya ben liyane aku nesu ngono. Jadi ini soalan. Herine ses Wah. Masa ra soalan? ora nesu. Kaget to, Kang. Ngono tok. Kecoben jaga maling kok turu ae. pacul lah kan kembune sapa sing mbok nyekel kembu. Ya Pak Ta. Gentenan ra apa. Lho aja setelan no. Iso. Iki jajal sik di lho. Heh? Ya dijajal sik ya Pak Lan ya. Golek nada ya. Biasa no. Ora nek nadane kurang marem ya to. Dadi. Mlaku wis dadi mlaku gawe sik kok. Engko ketukan berapa kali, Siti berapa kali? Adane kok G, Pak. GE. GEC. GC malian. Apa to bit? Nek sapa to? Nek sapa? Emak. Isine mau banyu ya? Soalnya gak ada lengo. Dijal kono berapa kali pengenane. Iki kudu ditutup-tutupe nanti wi. Hilang. Elek no suarane. Tuh papat wis kowe nak. Ya ya deng tang deng Kok tang. nek selaras penak kan, Kok Pak. imbang. Nek tinge kentongan loro ting sitok, kempu sitok penak. Iki kok piye munine iki kok sing gede iki. Ya apik. Jo kan dijajal sik bit. Tak pas kok pring. Belum Pas. pas kandelit pas. Gede ya. Perang tuwa. Sapa sing milih mau? Tak paelan. Pinter man milih Pak Lan. Diusuk-usuk. Wah, pilihane. Ana cilik kecilikan ngono ya tak ngono. Heeh. Gede-gedean. Di gedean.